talking in my sleep at night, making myself crazy. Saiki ning ndi rek? Ning SMA siji Rogo Never take me. Too many times, my love. Ngomong, winginan iki kene kabeh sak angkatan Marisa Ditur. Oh iya rek. Ngomong-ngomong, winginan iki kene kabeh sak angkatan Marisa Ditur. Oh iya rek. Studi tur ini. Jakarta, Bandung. Sayang ya gak ning Jogja. Iya. Yo. Sedih. Padahal aku gak tau ning Jogja. Aku tahu sepisan. Tahu. Tadi tuh rasanya biar pengalamanmu ning studi terus selama 5 dino. Kon ning Jogja Jakarta. Arek lalian tadi gamon teko Jogja. Piye pengalamanmu? Mabuk the best. Sponsor rek. Apa? Ayo. Pengalamanku ning Jakarta pas tuku es ning Monas. Ya Allah wes saiki nek katene ning Monas iku nggawa ngombe dhewe. Masa ya? Regane es jeruk sakmene ning kene 3.000, ning Jakarta 10.000 rek. Ra kuat rek. Jen larang. Ayo sapa? Saiki Yo kowe. Nek aku iku pengalamanku pas ndek Monas, iku kan aku ambek kanca-kancaku ngeterno arek-arek sing penelitian ndek Monas. Nah, iku pas balik-balik kan di susu-susu kan cepet balik. Nah, iku tour leader ya jenenge Mas Yunus iku main pisan. Nah, tapi pas sampai balik gak ngerti tempatnya ayo, gak ngerti tempat balik. Mas Yunus pisan gak ngerti Jalan iku Padahal Mas Yunus iki wis tour leader ya padahal. Lali ini kan eling ampalan dalane sajane. Ya iku lali mangan. Ya piye. Kayak aku iku pas gaduk Jember, iku buru ae nak budal. Iso mabuk. Podo ya aku. Kumiter. Aku gak mabuk. Ya Allah aku ambek pisan. Aku malah buru teko Twitter pisan podo. Benteng ngerasa Kita mabuk. muter-muter ngene. Sampai bisa lo gue kombe pepen kok kan. Terus karo sapa? Wes gak usah di. Enggak pas DTM Tasya gorong. Oh iya, Aja Ya aku ya. Aku tuku klambi. Pik, larang-larang ning Jakarta pas ning Monas ya Allah. Monas pisan. Pasare yo. Gak sido. Mareng ngono pedagang ya moreng-moreng. Aku diseneni ya Allah. Iya aku iku. Iya mek kok. Lanyane ini piye lanyane Aku pisan. Gak usah jeret. Gak usah diedek-edek po yo. Kalau Kowe gak mau iki. beli. Kalau gue gak mau kalau gak mau beli. Gak ono. Jarene lek gak tuku iku gak usah ngedek-edek ya. Budal aku mulai. moreng. Jare Iya, iki aku. moreng. Moreng iso larek, Ngambul. moreng. Tapi sing ngono ya. Wes mabuk ya ra wes aja dilingno mabuk. Rek. Tapi lek diomong-omong ya rek ya. Pengalaman iki nih gak bakal keulang maneh. Iya, sepisan Eling-eling iku lucu. tok. Ya lucu. Saiki kangen aku. Iya, aku bisa Karo meneh ya. eleng gak ya mbiyen pas ning TMII. Iya. Nyewa sepeda. Kanca-kanca saiki kene wis ning Taman Mini Indonesia. Dan kene mari apa ini? Nyewa sepeda. Dinggo keliling. Dinggo keliling. TMI. Ayo kita budal. Rek bariki kene atene gowes. Terus saiki katene nyewa ane jam 6. Ayo film gowes. Kui. Berapa harganya, Rek? Selawew. Iki Oke. Urunan. Sip. 70 wes. Negosiasi. Ya, dan ini negosiasi. 70 ya. Halo. Iku seneng mburi kok. Iku mburiku Tiara ambek Pepen iki Tasya ambek Yeni. Ayo Rek. Ayo. Sing nyoko kamera ndek ngarep rek. Yeni. Yo iki. Siap. Oke. Belok kanan Rek. Rek belok ning ndi? Terus. Oke, kanan. Oh. Nah. Oh iya, iki Ayu. Saya halo.
Halo. Lurus iya iki lurus. Nah, iki ndek samping kiwaku enek warung dan ndek samping kananku enek gereja, miniatur gereja. Ngono. Iya, ndek kene akeh miniatur dan iku nek umpama pengen foto terserah. Rek ngomong. Kudu hati-hati. Kudu jaga keseimbangan. Nah, iku ndek sebelah. Terus sik. Nah, iku ndek sebelah. Apa? Iya, ambek tuku-tuku. Nah, iki ana miniatur lampu. Ndek sebelah kiriku. Iya. Dan iki arek-arek ngejaki golek oleh-oleh. Iki ana Lampung. Rumah adat Lampung. Iki ana Jawa Barat. Terus Hati-hati tasnya oleh. Lurus. Belok kanan. saya hati-hati ana sepeda. Nah, kudu hati-hati. Nah, iki ana rumah adat Jawa Tengah. Hai Jawa Tengah. Iki apa ya jenenge? Kak Ro aku. Apa? Belok ngiri ya, soalnya Tiara arep penelitian. Nah, belok kiri. Belok ngiri, Rek. Ibu. Iki aneh miniatur danau. Aduh. Muduna jagangan sek. Oh iya. Tapi bahaya. Iki tadi nih nyantol. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, arek-arekku Mas. Arek-arek langsung budal embone ngendi. No limit in the sky that I won't fly for you. No amount of tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no, with every breath that I take, I want you to share that air with me. Iku mungkin pengalaman sing gak pernah terlupakan. Bakal diulangi maneh, gak bakal diulangi maneh. Iya, wis. Tapi muga-muga besok iso liburan bareng ya. Amin. Terus gawe kalian kabeh muga-muga oleh hikmah teko Pengalaman ini. Kok belajar teko pengalaman iki. Iku maneh, iku Jelas gak usah direk. kapan-kapan sponsor ya. ya iklan. Ya wis kene katene Pamit. dadah. Kapan-kapan ketemu maneh muga-muga ya. Bagaimana kabar Anda hari ini? Alhamdulillah, pikiran saya, hati saya fresh. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talking in my sleep at night.